Warahmatullahi wabarakatuh Kang Gareng. Waalaikumsalam Le, Tro. Assalamualaikum Gong. Waalaikumsalam Mas. Alhamdulillah. Bengi iki aku kelawan kowe bisa sowan meneh ana ing Pasar Legi. Mangge Candi Barat ya, Kabupaten Magetan ya. Kanthi wilujeng Niskala. Petruk saka Klaten ya, Jawa Tengah. Derek mangayu bagya anggenipun bebrayan agung ing mriki anggone padha ucap syukur ana ngarsaning Gusti. Dene para warga agung ing candhi mangge mbarep mriki tansah binerkan dening Gusti kang karya jagat antuk sawab berkahe ing eyang cikal bakal kang sumare kang mapan ana ing pasar